Sampeyan tak bedheki wis jawab ae keliru lah gak apa-apa. Menyen apik keliru timbang bener. Pertama ayat sing turun atau surat turun keyakinane sampean lho, gak sing umum ya sing umum. Iqra kan. Iqra al-alaq ya. Pertanyaannya itu begini. Sebelum Nabi niku angsal Iqra. Niku ora ampun salat. Terus setelah Iqra kan ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Iku hampir semua ulama ndawaken klambi kudu suci mergo salat. Nggih, klambi kudu suci mergo nggih napa? Nah, pertanyaannya salat ku rasah tanpa Fatihah. Sehingga gak mungkin meskipun Iqra secara formalitas itu turun pertama, itu gak mungkin secara faktual. Soalnya secara faktual itu Fatihah. Buktinya wis ana salat. Oke lagi mikir tuh, ya mencari ya, mereka ya lagi ngaji. Lah orang pati pinter, spray rong tahun, ora goblok meneh. Jadi nasa kok kenapa goblok, spray rong tahun ini kok marah-marah gitu. Sementing ben ana sing disalahno, napa? Urip ku butuh ana sing disalahno. Kenapa mondok goblok? Mari jarang untuk kiriman. Lah kok ora kakean kiriman, kenapa goblok? Kakean duit malah goblok. Jadi butuhe urip ku duwe apa? Alasan. Kenapa goblok? Mari bapakku ngebarno aku. Itu jadi goblok. Kenapa goblok? Bapakku kurang, mulane ora rotekku. Dadi urip butuh harus disalahno, ya. Tapi ngono iku pecundang Mas terangno. Kenapa melarat? Mari negara gak peduli. Lah kenapa melarat? Negara kakean ngekeki dhuwit malah akhire iku gak pekerja keliru wae wong liya. Tak terangno. Melihat ada perintah sholat fi awalil Islam. Jadi kabeh ahli tarikh sepakat awal ono Islam, itu wis awal ono sholat. Sehingga nih cerita-cerita Abu Bakar itu menyembunyikan sholatnya. Pertanyaannya nggak ada sholat kecuali melibatkan Fatihah. Berarti jangan-jangan sebelum itu sudah ada. Makanya Fatihah termasuk yang berulang-ulang diturunkan. Lagi mikir gitu? Ya alhamdulillah sih saya mikir. Kowe malah ra iso dan sana ge pengumuman pakai masker jaga kesehatan. Kiai macam-macam, ana sing alim, ana sing tukang gawe napa? Pengumuman. Ana sing payune beda ana wong mati, wis macam-macam. Tawadhu. Ini rasa dongakno ya rugi dongakno iki angel. Sing kok untuk dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong itu donga terus ya oleh, jarang donga ya oleh. Tapi nek sing jarang donga niati mergo wis didongakno Kanjeng. Ada ulama jenis Sufyan Ats-Tsauri ku jarang donga. Mulang ya senengane. Mergo dekne iktifak ngalap cukup mek dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong mulang itu otomatis untuk dongane Nabi. Mergo Nabi nganti ngendikan ala khulafa'i rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti untuk rahmati Allah. Sinten ya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Anggere gelem urip-urip ilmuku yaiku untuk dongaku. Jadi kowe donga mbek nangis mbek aku ngaji ku cek mandi aku ngaji. Buktine kowe donga keramat cek keramat aku. Mergo agar sing ngulang untuk dongane Kanjeng. Mulang sing bener orang ngumum-ngumum notok koyo Hamdan Muga. Mulang maksudnya mulang iku mulang sing bener, maksudnya ora ono order. Mulang anggar jame tambah, eling jatahe tambah. Mulang apa dan niku? Iku mergawe ra mulang. Mulang iku wis pokoke mulang, iku jenenge mulang. Mulang kok bareng jame ditambah eling. Eling nak jatahe tambah. Bareng ngerti sertifikasi ini turun, kok tetep padahal ono sertifikasi. Yuk. Kalau buatan gajah orang liya, gajah Hamdani mah udah tenar. Kalau jeling Dewi Mbah Mun, angger mulang Wahab, nggih kados kula sakniki, mulange tuwenanan. Jare Mbah Mun iki nggo ngafaroi pidato. Niki Dewi Mbah Mun mboten dawuh kula. Mulang tenan yo ngene iki swarga. Kok ora ana santri sing bayar. Pidato iku ora ana sing bayar. Mesti yo mulang yo muga-muga diganjar. Tapi cara pengiran ganjar wis ada alasan. Wis entuk amplop maksudnya cara pengiran ra ganjar wis duwe alasan. Nek koyo kula mulang ngeten iki ra diganjar pengiran buangkune. Mulang sing ngrungokno Hamdani
Terus gak roh hake kiai ini, misalnya aku teko terlambat ya salah. Lu sing mulang kok ijek. Salah Gus saya men kok suruh rawuh piye. Ribet. Ini ganjarannya gede. Ya mulang ana loro. Ini dawuh guru-guru. Ana mulang tenanan, ning ngenteni sing mulang tenanan fi dunya wal akhirah. Ana mulang order. Nah, mulang order ya muga-muga sih diganjar ning akhirat muga-muga, tapi sifatnya muga-muga apa? Mergo pangeran ndek alasan ra ganjar lho, apa? Wis nyorek ngono kuwi. Dokter ya padha novel. Padha kabeh maksudnya iki aja kok terus dokter ngrasa kemulih dokter ya padha nak ngobati wong sing ana catetane ya ana hitungan dunya, ana sing ikhlas ya ana hitungane. Maksudnya pangeran ora kena dibodoni. Padha kabeh semua sistem dunia ya sama. Tapi sing tok opah ya apik daripada ning omah diamuk bojo. Ikhlas tapi bikin ketidakstabilan. Kowe ikhlas ning omah geger kan mergo ora entuk apa-apa. Mula di konco kiai ning Indramayu kisah nyata. Pak aku latihan kiai aku tahu udan-udan guling sepeda motor tak cekeli amplop. Agar amplop ijek selamat. Tak takoki lho kiai kok gak ikhlas. Ikhlas Pak. Tapi piye carane mulai ra go apa-apa iku? Maksudnya oleh nerangno bojone iku. Piye? Ya terangno wae sepeda guling amplop ilang. Tetep salah. Ya tapi mau ngomong aja kayak tersinggung ya muga-muga sementing iku Qur'ane ngoten nggih napa ya qaum ittabi'ul mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Jadi takrife rusul itu banyak. Jenenge rasul mesti kenal malaikat Jibril untuk wahyu ke Allah. Iku takrif sebenarnya. Tapi Allah kepengen memaklumatkan di antara definisi rasul mal la yasalukum ajra. Wong sing nak mulang ora njuk opah. Is giling-gilingan, mulane sing guru-guru ning madrasah, ning SD, pokoke ning sekolah formal, iku mulangi non formal kudu banter. Nggo ngafaroi, nggo ngimbangi, sing tambah jam ngrasa tambah apa? Wis kowe dhewe sing ora. Maksudnya iki ngomong hak tapi ya rada pahit-pahit sithik lah ben kowe nak mati disangu lho maksudnya. Ngono tok tujuanku. Lu kulon punya desa binaan teng Sragen teng Mundi. Itu tanpa ngundang. Saya kalau ke Jogja tak ampiri. Tanpa ngundang ya ora janjian, gua angger teko. Ayo ngaji, ya sudah ngaji. Enggak janjian, enggak ada, enggak tak telepon. Ya kadang sing ngaji wong 100, kadang 50. Tapi kula jeneng yang keramat lah ya akeh sing ngaji meskipun ora janjian. Nek wong ora keramat iku publikasi nganti mati, urip matina, urip. Jeneng ora keramat. Angel ngangkate angel tenan. Kowe cara tak iklan ning TV lah gak ngangkat. Iso. Iya ya? Kandulan. Ya tak kandhani ya dadi mulang sing entuk gaji iku ya oleh lan ganjaran akhirat muga-muga ya entuk iso fidunya hasanah. Ya kok kaji tugas ngoten niku. Kaji tugas untuk gaji ya kudu syukur fidunya hasanah fil akhirati hasanah. Tapi ya beda mek kaji sing adol Tegal mosok pangeran mok kon madakno. Gak iso nang ngarepe pangeran Gusti kula ya kaji. Tapi kita tenaga musim untuk piro 3 dosa. Terus tok kowe ya kaji. Oh nggih Gusti Tegal kula kadol, wedhus kuru kula nggih kadol. Pitik kula jek mlayu kula cekel Gusti nggih mayoran nggih syukuran. Kira-kira padha gak kaji kadol mek kaji entuk? Gak jawab ya, Cicit. Gak jawab. Ya beda, ora padha kok di padha. Tapi sing tugas ya apik. Misale ra ono sing tugas kaji sing adol Tegal ya ora ora dalane. Paham ya? Sampai moro Mekah marah tiru nang syarek Abi Jahal mana repot kan. Dong ya. Artinya sing kaji tugas nak kepen ganjarane akeh, misalnya tugasnya 10, lakoni kebaikan 15. Lah sing 5 iku ikhlas, apa? Paham ya? Jadi misalnya tugasnya kok jam 8 sampai jam 4. Bengi ra dikongkon lah tugas golek wong ka Indonesia sing ilang, golek mama sing ilang. Sing rayu, ora sing ayu. Go ngafaroi sing tugas. Dong ya iki jasa sekaligus. Lho kula bolak-balik kaji tugas iku tapi ya tak ora ngrasa ganjaran. Maksudnya ya tak sebagian duit tak sedekahno aku ya tugas di luar kewajiban go ngeling-eling faktor perintahnya pengen. Cukup pepet tugas jam 8 sampai jam 4. Bareng jam 8 pas mlaku-mlaku ning mall ana wong tersesat ora jamku. Oh bocah kok ora bakat ahli swarga bro. Dong ya iki clear ya iki Muharram ben nonton niat be. Maksud ini kan bulan apa?
Haram ya nonton niat mumpung tahun baru. Nonton niat sing apik tambah apik, sing elek rondo rapati elek wis. Nah apik kaboten ya elek kurangi napa. Tak warai ini ijazah Mbah Mun. Aku nak mulang ini ki hak koyo ning swarga, mulang wahab pas. Mergo mulang ini ki ra entuk apa. Lan aku pidato ora rontok merga. Iku tak kafaro. Hasilnya tak gue pondok, tak gue rumah santri. Tapi ngaji tenan yo ngene iki, mesti ngaji wong ra jelas-jelas ngene iki. Murun salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngono tok. Serapati paham. Pokoke nggo rame-rame no. Ya tak wari mergo ya pas iku isih eling kula Mbah Mun dalil ya qaum ittabiul mursalin ku ittabiu malla yasalukum ajra. Padahal ma'anar Rasul itu punya definisi banyak, yaitu orang yang dapat wahyu dari Allah lewat Jibril, orang yang dapat kitab suci, orang itu definisi Rasul. Tapi di Yasin titik beratnya definisi itu yang tidak minta upah. Ya definisi Rasul itu kan kata. Misalnya orang dapat wahyu, yang dapat kitab suci, yang disuruh tablek. Tapi di ayat itu gak bakas itu semua. Yang dibahas apa? Ittabi'u mallai salkuman. Fal, rumah novel, beberapa krungu gak diterang. Jadi definisi Rasul itu sing gak njaluk obat. Untungnya definisi dokter ra ngono. Definisi kiai ora. Ya ana kiai sing bali lho niku Rasul Gusti karena Rasul kudu maksum kudu sempurna. Nak kiai mboten perlu. Ya oleh ngelah-ngelah ngono iku ya oleh apa? Ben di pekerjaan ngelah napa. Tapi kula eling dhewe Mbah Mun ya. Malane kiai-kiai kados Mbah Zubair riyen mesti di desa binaan. Kalau ngantos saat ini teng Jogja nggih, ada kampus yang saya kerja profesional dapat royalti. Tapi saya mesti menyertakan ngaji-ngaji yang tidak dapat apa-apa. Guiling-gilingan itu perintahnya pangeran. Napa? Guiling-gilingan itu sing perintahnya. Ya dan ya, jadi nak duwe tugas ning madrasah sing jam tambah, kowe entuk tambah ya ora apa-apa. Tapi nambahi jam sing di luar. Nggih apa? Di luar jam terus aja arep-arep. Engko nangkas masjid mbok tarif. Mulane masjid kok kodo takmir. Kulo nggih sering ditakoki wong bingung. Gus, wonten kiai ngaji rutin teng masjid. Disangoni nganggo dhuwit takmir wasal apa mboten. Kok takokane wong pedhet. Lah tak takoki lho kowe kaji sugih tak kaji melarat, kaji sugih. Nak wakofe kanggo bangunan gak oleh disangokno kiai. Tapi nak wakofe iku kemaslahatan masjid oleh disangokno kiai. Maslahate masjid ku nak ono napa pengajian. Nak kepengin ora khilaf ora usah tafsil sangoni kiai ini. Kowe kepengin nganggo dhuwit kas masjid kan berdua murah kalah ngawur. Kok malah mbakmu lho Gus. Takok daripada ngomong di kesempatan ngamuk ya mending ngono. Ya kan misalnya ono masjid lagi dibangun. Kira-kira entek 200 juta. Semua orang nyumbang tuh kan bayangannya kan tinggal masjid sing entek 200 juta. Sebelumnya kayak pengajian akbar entek 10 juta pakai uang itu. Kira-kira sebenarnya ketemu pangeran terus yang nyumbang dikonfirmasi. Kebetulan kiai ini nyuwun sewu melete atau tidak sesuai definisinya. Misalnya kiai ini NU, lala sing teko sing ngaramno tahlil misalnya. Atau sing nyumbang iku ora ngaramno tahlil sing teko iku nyariatno tahlil. Donatur ngene iki kira-kira ikhlas gak? Misalnya aku itu pengagum wong alim. Sebelum kene Hamdani, ikhlas gak duitku digo Hamdani wis gak jawab jujur we. Kira-kira ikhlas di digo keran apa digo ndak jawab wis, jawab dan. Betul. Ikhlas betul. Lho niki hukum lho, mboten nyindir sinten mawon. Mulane ngendikan Imam Ahmad, Abu Hanifah, wong nak wakaf ning masjid kudu ditambahi wa masolihihi napa? Mergo anggar go masjid iku maknane pikiran wong mesti bangunan kan, dienggo kran, dienggo keramik. Jebule gawe pengajian akbar, nggo podium tok misale podium tak piro sing mewah piro ta? Gangsal juta. 20 jebule wong ape wudu ora ana krane, Bib. Sono sing ning jeding kepleset perkara ora layak kamar mandine. Sing umpama dhek 20 juta iku nggo iku selesai. Hisab gak kira-kira. Wah, banter. Kadang sing setuju adil ya rada drengki, ribet manusa ku ribet. Sing setuju adil ya rada drengki, sing setuju gak apa-apa iku nyepelekno hukum. Kae milih didrengki mek nyepelekno hukum.
Biasane ngono manusa. Sing cenderung adil iku rada drengki. Muangkel nek nom balik untuk sakmono. Sing munamuni ra apa-apa cenderung nyepelekno hukum. Jadi angger hukum mesti bena huma. Jadi suwis pangeran nggih hukum mimpeni damin, mimpeni farsiw wadamin. Hukum itu mesti ngono. Sing munamuni halal mesti nyepelekno, sing munamuni haram rada drengki. Iku manusa, wis ngono manusa wis lakone. Lah hukum kudu ning tengah-tengah, kudu labanan khalisan saikhul lisan. Ya contoh tengah-tengah ngene iki rungokno tenan. Misalnya ono masjid wis sehat, semua bangunan sehat, sistem wudu sehat, sistem sesuci sehat. Itu kan kebutuhannya wis rame. Takmir lah ngramekno masjid. Lah ngene iki nggo nyangoni Hamdani kok nyanyi apa. Mesti ya nyanyi sing religius. Ora dangdutan maksudnya iku ya saleh. Tapi ono masjid sing 200 juta itu uang induk. Jatah kamar mandi, jatah keran, jatah. Jebule bogo pengajian kalong 50 juta. Mau perkara nekakno tokoh nasional misalnya. Ya cara ya mesti hisab le dul wong duwe induk kok dienggo. Paham nggih? Pemene panitiane suku anggur merah, anggur putih. Wijo terus nang omah mangan bar mangan bontot. Waduh, nganggo dhuwit kas napa? Masjid induk tabane. Jadi kedah dibedakno hukum iku mau mimpeni farsiw wadamin. Terus ada tadi kalau sampean muni haram jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid. Nak kowe muni halal wong wakofe ku lilil bina walid toharo kok dinggo panggung. Dong ya. Setuju ya? Piye ten piye? Setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah. Ya baleni nek iki ngaji baleni. Dong ya. Hukum mimpeni farsiw wadamin iku hukum sing bener iku sing lahirna labanan khalison. Kowe munamuni haram kok nak masjid iku mati ra ono pengajian iku ya repot. Munamuni halal keseringan nganti ngerus anggaran toharo sesuci yo repot. Kayak ngaji ini lho. Ngaji ini halal tak haram. Nak delok golek ilmu halal, tapi nak delok dari bojo, wong ngajine yamene kok isuk wis teko. Nak ra wong ngedok kewajiban ora ono. Ya eling-eling dadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ora ono pengajian, kuwi disalahno pangeran. Terlalu ono pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci, kuwi ya disalahno pangeran. Wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Dan niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben kerane iku enak anak wudu. Jebule nggo pengajian akbar dienggo podium. Semono kiai niku beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula tak kiai laporan, Gus, masjid kula, Gus. Riyen tak wakafno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen iku diharamno. Sing walian yo nate. Gus kula nu berkeyakinan ngoten niku bid'ah. Sakniki dienggo ngoten niku. Bar saiki. Lho kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwike iku dadi keramik. Dadi keran. Wong kula sering ketemu tiyang mboten nate itikaf tak takoki kowe ora tau itikaf kena apa? Kula nyumbang keramik, Gus. Keramik kula semun itikaf. Dadi bayangane iku ora nggo nyangoni mubalek tapi nggo keramik. Kemudian peruntukannya jadi podium. Tapi kowe misale ngaramno ya kliru, masjid itu ya ora urip nek gak ana pengajian. Yus ngono hukum iku mimpeni farsiw wadamen kudu nglahirno labanan khalis. Jadi senine ngelola hukum iku kena farsin yo najis, kena damin yo najis. Mesti ora bener, kudu nglahirno labanan. Kayak ngelola wong wedok. Wong saleh ngeduwe wong wedok. Iku ya apik. Mergo para wong wedok fitnah men iman-iman sak Hamdani itu ribet. Iman pas-pasane para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong soleh gak gelem ngurusi wong wedok terus diurusi wong fasik, kayak disalahno pangeran. Gara-gara wong soleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener. Al-i'rad an ta'limihinna juga al-i'rad an irsadina. Jadi repotnya ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak baleni aja. Kowe i'rad anin nisa, alasanem firaron minal fitnah wa apik. Aku mau para wong wedok ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor an ta'limihinna wa irsa dihinna. Berarti kamu juga enggak ikut proses
mengajari. Tapi kowe ngajari tenan yo fitnah tenan imanmu sepiro. Lah, hukum itu orang anan ya orang ngiri kudu labanan khalis. Dong ya. Kowe yang pejabat ya padha, kayak para pejabat engko nang Toma. Ora parek nak pejabat parek aliran sesat kok yang repot ya Islam. Parek kowe men proposal wae. Yes ngono wis kira wis do tuwa to paham to maksudnya gawe tengah dong ya. Dong to. Wis cerdas. Lan kula niku teng mriki termasuk kiai utama. Kula ngajak Hamdani, Kang Ali terus semua. Merkara wis kiai, misalnya tak nderekno aku terus mosok kiai kok nggawa sandal, gawa tas kan yo kapan dadi kiai? Tapi nak ra tau tak jak yo ora roh carane dadi santri. Itah itu kok kiai dhewe. Ya soalnya ngono lah, wis iki. Dok ya. Angel temen rong kowe. Mulane Quran iku jamiul kalim, ora ana kitab suci kaya Quran. Iku nak gawe aturan ngono. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum min baini farthi wa damil mesti nglairno labanan khalisan. Wis ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Apik dari segi jauh dari fitnah. Tapi yo disalahno pangeran. Nek iki dibina wong fasik. Salono wong gak gelem bina pejabat, jure ketemu kiai sing pahame beda. Yo repot ki disalahno pangeran, njuk ngaji kowe ora gelem. Tapi bareng kowe gelem kok terlalu over, terus eling musala panceng. Pertama sumbangane nggo musala aja apik. Wis-wis sanyo omah yo kok dilaporno. Mas ini mboten nyindiri hukum guys, iki muharram. Ya nata niat ijra. Iya. Angel. Ngandani kiai-kiai latihan yo angel. Proses. Mulane Abdul bin Mas'ud mboten nate ngajak santri. Nang ndi-ndi mboten nate ngajak santri. Alasane zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Masyhur teng kene kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri iku suwe-suwe iku njupuk gelas lho 2 meter ra gelem. Midah gelas lho ra gelem. Saking suwene ana pendereke. Jupukno, Cung. Jupukno. Suwe-suwe ku yo lali lah ndek niku abdun. Ndekne ning ngarepe Allah nggih namung kawu. Tapi nak kowe ora tau ngajak santri yo ora roh carane santri ku didik iki. Wis ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo nganti kaget tenan cara sandal orang walian yo kaget tenan. Suwe-suwe lali. Hamdani sering nderakno aku iku lali. Malikno sandalku ora tahu. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho kayak iki cerita, maksudnya iki cerita. Jadi nak kesuwen itu tetap rapi. Tapi misalnya kue kok kesuwen jadi santri amen apa? Amen noto sandal kiaimu. Suwe-suwe kue yo lali. Bareng sandalan ditoto malah kaget sandale sopo. Jadi pokoknya kabeh berlebihan iku ora apik, napa? Jadi sing dawuh Abdul bin Mas'ud nak ning ndi di daerah santri gak gelem. Mergo sing derekne kuwi ino, mergo kudu nurut. Sing diderekno lawan fitnah terus kumolu hur jenenge dilatan ditabe wa fitnatan lil mattu. Ya misalnya kita dadi kiai nek kesuwen. Wong mobil kowe nyupir yo ora iso, nata oli ora iso, bareng oli telat karek ngamuk. Banyu radiator telat yo karek. Wis kesuwen. Mestine yo salam sing duwe kowe kok bareng telat kok supir sing mbok. Tapi nak kowe dadi kiai kesuwen tawadhu amen nyupir, mikire ora pengajian, iki oli entek untuk dhuwit kondi. Akhirnya pas pengajian ora cerita hukum, cerita oli. Ketawadhuan amen nyupir ya. Lah semua hukum itu mesti mimpeni farsiu wa damin. Iku nak iso baini tenan antara betul iku melahirkan labanan khalison sa'ikhul lisyari. Mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nek jare Mbah Mun kancane wong cilik terus gak maju. Kebakasane iku mangan sembako.
Terus Indonesia sih mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa? Wong asing dipikir amen pribadi wae, kowe kancanan wong cilik, nggri iso mangan ya wis cukup. Tapi ke kancanan wong gede terus ya sombong. Ya wis ngono. Mulane kaya kula dadi kiai ra jelas, kula kancanan pejabat ya gelem, hamdan ya gelem, sak kecekele lah pokoke urip ngono apa. Iku ana ilmune, iku mung ngelola mimbeni farsiu badan. Iku nglahirno labanan. Mulane contoh top itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat. Untuk futuhat ning Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kayak kancanan wong Quraisy. Orang Quraisy itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam. Umar itu selera, mergo Quraisy. Lane dawuh ulama-ulama tarikh, untung sing dadi khalifah wong Quraisy. Dadi duwe selera napa? Jadi artinya ngene, koyo apa Nabi akrabe Bilal Ammar, tapi tetep ra tau kandidat khalifah. Ngono iku kok angel temen nerangno kowe. Paham ya? Ojo kowe parek wong melarat terus khalifah ya wong melarat iki. Ya ribet kan. Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus ya ribet. Wah, tapi nak kancanan wong sugih tok bakasane sembako, bakasane tol jebule ra mikir. Rakyat yo melarat. Dong ya. Ya semono angel temen nerangno ya, dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimpeni farsiu wadam. Ini ku kelola nglahirno labanan khalison saighal lisyaribi. Jadi kaya apa Nabi senenge ning Ammar, ning Bilal, ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti ambek Abu Bakar, ambek Umar. Kau iki Quraisy dan tokoh. Dia selera. Ini tokoh ora gadah apa? Selera. Mulane Umar nak nangisi Kanjeng Nabi ku gagang ndekne tokoh. Ya Rasulullah, nangis kenapa kowe nangis? Mergo roh Nabi ku gegere bekas khorisun nakhl. Napa karo saiki? Kloso pokoke Nabi ku bekasnya kloso sing kasar to. Pokoke kloso. Alasannya Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka fina imihim, mereka dengan segala wah, sehingga tidurnya ra perlu bekas ning kasur empuk. Punya selera. Jadi ketok peduline mbek Kanjeng. Bilal roh ngono ya biasa wae santai. Aku ya bar ngono kan ya ribet. Jadi gak heroik kan. Misalnya kayak aku melarat terus numpak mobil elek macet. Kelangan Hamdani ya biasa wae. Wingi motor kula nggih macet Gus kados. Oh ya ribet. Nah ketemu wong sugih kan terus ditawani genti Gus. Kan lumayan apa? Dong ya. Bareng ketemu Hamdani, wah wingi kula motor kula malah waduh Gus. Malah diceritani. Roh kiai ini madharat itu santai apa? Ya kidang tak balen ya. Dadi ngaji ku kudu seimbang. Kowe wingi-wingi Rom surat Iqra iku paling pertama. Iku ya wis pinter. Ya wis. Saiki tak tambahi tambah pinter. Iku ana ulama darani iso wae hakikate iku Fatihah. Mergo awal Islam iku wis ana salat. Dan perangkat salat yang enggak bisa ditinggalkan itu Fatihah. Ya tapi ora usah omongno wong akeh terus kowe koyo pinter ya ora biasa wae. Biasa wae ora biasa wae ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Cuma logikane ngono. Mane ana wae ulama sing darani awal suratin nazalat ku napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Lah salat iku mesti masuk salat maca hizib nasor kan ya ora ngarep. Maca jal-jalut kan ya ora ngarep. Salat ya maca apa? Fatihah. Nah terus ketika turun di Medina itu pengulangan. Makanya tidak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, tidak bisa. Ini jenis surat sing turunnya berulang-ulang. Balin. Nerang kowe agak mubeng-mubeng ora paham-paham. Maksudnya ya iki maksudnya takarrara nuzulu ya gini. Dong dan saya. Wes. Dek baleni mimbani farsiu wa jamil labanan. Oh, iwan sa'ibal lisyarifin. Apal ayat ngono tok apa. Kalau sering ditamu kok waduh, Gus kula aku dadi murid. Nembe hafal juz amma. Jenengan semak, aku pengalaman kiai. Yes, ida samsukirat pun sing niku.
Aku kan roh pantangane hafid itu nak sama ya, ida samsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa ida jibalu suyirat wa ida ini mesti mubang-mubeng. Padha ngger pantangan Yasin, ayo fa idahum jami'ul ladina mudurun ijak qomidun. Akhirnya tuh sing iku le Gus. Ya nak sama kulhu akeh tunggal ya. Seribet. Soalnya pantangan sama itu samsu kuwirat mereka kan. Mana wong salat iki kisah nyata, ana imam engkek, ya engkek iku ya engkek. Sing makmume loro iku hafid Kang Ali. Iki kisah nyata. Wong kancaku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing hasud ya kancaku. Lah imame imam debutan kepengin engkek maca ida samsu apa. Lha sing wong loro iki sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya meluntir. Tenang. Bareng wa idal mau'udatu su'ilat mubah. Lah saiki wis maca Fatihah wis bar takbir lho tenan. Dadi imame kebulet kepluntir sing calore iki batal salat. Iya bener kowe. Iku wis bar Fatihah bar macem-macem. Spontan Kang Ali bareng ro imame meluntir lho tenan. Mulane ra usah enggak nggih, pokoke nek ngimami sing surat favorit lah, kulhu apa lah. Timbang engkek terus apa? Iya bulet to Gus. Nak maca lon-lon rawan lali. Nak cepet sakjane nak wong hafid kan seneng cepet ya, mergo lisan wis manggon ya. Tapi kan isin nak Jumatan cepet. Sakjane supaya ora lali kan cepet. Kita samsu kuwirat itu nujumun kataru dari balu sirah dari isyaru itu kita lukus sirah itu haru sirah dan kan eling. Nak London kan mamang. Kita samsu kuwirat dan nujumun semua itu. Wes eling di rumah nawang akeh. Apa? Ruwet lah ruwet. Ya jadi takarrur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Nah, itu karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda-beda. Makanya rujuk wa yas'alunaka biasanya ulama darani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuke yas'aluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarrur soal akhirnya nglahirno takarrurun nuzul karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyo kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi. Ummi itu lugu. Memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi. Paham ya? Terus niki apa? An-nami dzalika ayatul wal Fatihah wa suratal Ikhlas. Karena sama. Di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan. Ya, kurang ajar. Wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkeli iku ya ora kena. Pas iku njen ra roh tenan. Jadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok watu, rupane hubal lata, ana sing perak, ana sing emas. Oke, ada pertanyaan yang yo pangeran yo ora emas, ora watu, ora kayu, ora daging manusa. Malah jape wong kafir jape yo kurang ajar tapi masuk akal. Siflana rabbak, amin dhahabin am fiddatin am nukhasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak, terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku lur ngaji tenan nih. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Wae jape walam yakul lahu kufuwan. Oh pangeran kurang uniku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman dhisik gak ono mesos to, Dan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu. Misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi jawaban, paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi tanya lagi, akhirnya kan di ya kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur share. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Mulane suratul Ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana rabbak. Amin dzahabin am fiddatin am nukhas itu terulang. Ulang. Dong ya. Berarti pirapa tadi yang didhawuhna Sayyid Muhammad terulang-ulang. Ayo waca ayatul roh Fatihah, surat Ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya. Kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca Fatihah salat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas karena mereka tanya siflana rabbak. Muhammad jika Tuhanmu tidak min dhahabin, tidak min fiddatin, tidak min nukhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari
apa? Terus dijawab intinya walam yakul lahu bahwa Tuhanku tidak sama itu semua. Lah iso bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono apa disatukan oleh kan ono sing takok meneh kok ketemu. Mau sing jawab wong Kudus. Baru jawab Kudus ketemu Jepara. Baru ketemu nang Maroke ngene kan ora paham takone kene. Ruwet kan? Utawa ketemu Hamdani bar takok wingi sesuke lali nerangno neh. Pokoke walhasil takarrurun nuzul mergo wujudil muqtadi. Lha iku sing disebut wa minha wujudul muqtadi. Ngene muqtadi itu wujudus soal, ada yang menjadikan seperti itu, ada kondisi yang menyebabkan itu. Paham ya? Berarti itu termasuk apa? Wujudul muqtadi. Ada yang menjadikan harus turun lagi. Wes dong ya. Wes bar iki. Ngaku lu sik. Pokoke pun ngaji normal ya, seni pun Muharram wis. Ketok kopi ke wis sungkan Hamdani wis. Kopi ini baru kayak kata. Jadi sing melarat asli kok Hamdani iku dia alasan. Kenapa melarat? Sok kena kopi iku. Usahaku jatuh padahal sedurunge kopi ku ya wis melarat tapi kan. Wae kopi genane nyelametno wong akeh. Wong sing praiso nafkah bojo dia lah. Mari wae ngene dik. Aja men nuntut blojo wae apa? Covid. Pandemi. Padahal aslinya tampo iku ya wis. Kenane dua alasan Kak. Oh kan ada nih. Rai-rai ini seketoro. Kak kemarin yang gak iso nafkahi bojo, gak iso nukokno anak alasannya. Pandemi kan? Terus sebelum itu mampu enggak? Empun mboten kan? Pokoknya kena gue alasan. Jadi sebelum ada pandemi lebih parah ya? Jadi rasional ya? Ngono. Ya Val, kayak gak nyangka tuh ono wong diutek kayak Hamdan itu. Gak nyangka tuh. Nak ning donya ono unik ini gak nyangka. Pandemi kayak nane ku sakake, tinggu salah-salah. Orang iso nafkah ibu bojo mergo napa? Balas. Ono kiai ora tau payu pidato. Tak tahu kenapa ora tau pidato pandemi iki. Lah sedurunge iku ya padha wae. Repot. Wes iku dong ya. Kenapa surat atau ayat diulang-ulang? Karena ada al-muqtadi apa? Al-muqtadi. Atau izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Kok Fatihah karena seringnya dipakai maka sering turun. Maka begitu penting, begitu diulang. Gamane cara Jawa kayak pari lah. Pari berhubung penting makanan pokok mungkin 1 tahun di sawah itu bisa ditandur 3 kali. Tapi nek kayak barangan ditandur seumur hidup wis. Yes kira-kira ngono sampai sering diturunkan betapa urgensinya surat itu. Iku jenenge apa? Izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Wes dong kabeh iki. Wis pinter to? Siji at-tazkir wal mau'izah, ayo baleni, coba. Ben koyo zaman TK lho. Siji at-tazkir. Ya, nomor 2 wujudul muqtadi, nomor 3 izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Terus sing takarrurun nuzul piro sih? Ayatul Roh, Fatihah. Saiki diwalik wae ben gampang ngapalno Fatihah, Ikhlas, Ayatul Roh. Ayatul Roh mesti lali nek ngarep yakin lali wis. Ya, dibalik wae ya. Fatihah, Ikhlas, Roh. Ora usah muni ayat roh nyawa malah gampang ngiling. Ditambah ayat tambah bingung. Nah, baleni apa? Fatihah, Ikhlas, Roh. Wah, pinter. Top pokoknya wah. Nah, terus fungsi berikutnya model surat, model qiraah sab'ah. Terus banyak ulama iki cerita sab'ah ya. Kanca-kanca sing nekuni sab'ah niki kesempatan kula terangno. Tiang Tamim wis gamane wong Kudus mek wong Demak ngomongnya beda, wong Pati kota mek Pati ndi sing gago-gago iku Pati. Ayo go iku ndi? Pati Kidul. Jakenan. Sak wangi. Wong Kebumen sing mepet Purworejo, mek Purworejo sing mepet Kebumen. Wong Purworejo sopan-sopan, bareng kena Kebumen ya. Ngapak terus. Kayak kiyak. Walu sering ketemu wong Kebumen itu satu-satu. Nak bapak itu bener wong Kebumen, bapake. Ini wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada K. Wong Kudus ini kan bapake.
Berarti kan khudifatil kaf. Itu jelas salah. Sing bener wong Kebumen. Bapake kan wong ana ka kan. Tapi nak ibu bener wong Kudus. Ibuke kan ibu kan tanpa ka kan. Wong Kebumen tetep ibuke. Dadi satu-satu ning ya dadi cara aku dadi sareh qauluhu fi bapak. Iku bener wong apa? Kebumen. Mesti bener bapake kan dari awal ada ka. Nah ini ibu. Ya dokter Wawang, ibu kan nggak ada K kan? Berarti apa? Ibu atau ibuke? Ibu tapi wong Kebumen. Ibuke, lha kok kane nyolong kondi maksudnya. Tapi padha wong Jawa keliru, kok ibuke terus kafe itu dibuak ning ndi? Apa bapake lho apa? Wong Jawa nak muni bapak ya, Jawa mriki lho. Berarti apa ya ngilang ya? K. Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adabil ikhtiyat to. Nah iki tak cerita sabah. Analogi kiase yo ngono. Kiase iku analogi. Misale ngene Kang Hamdan, sing nelkuni sabah kula terangno Kang Ali yo. Wong Tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah nabaa. Nabaa iku cerita. Mulane amma yatasaalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin nabai yo nganggo hamzah. Lah nabi yo nabi tenan yo, nabi. Iku man amba'a anillah, man amba'a ahkamallah wa ayyamallah. Orang yang menceritakan hukumnya Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong Tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi' itu margane Tamim. Komunitasé Tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Paham ya mulane kira ayat Nafi' nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata nabba'a yunabbiu. Imam Asim lah yo ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misale nabi ibadi, nabi nyeritakno sira. Ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi wal adzabul alim. Lah saiki nabi ku sing nyeritakno hukume Allah disebut mestine ora nabiun tapi nabiun. Tapi wong Quraisy gak seneng Hamzah. Sera cocok mbek Hamzah wong Quraisy. Masyhur. Wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng napa? Hamzah. Akhire Hamzah digenti ya, jenenge takhfif. Ora muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabi. Nah kira-kira lah Quran iku ya tau turun diwaca nabiun. Ya tau turun diwaca nabiyun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Jadi gampangane ngene. Sore Imam Asim wis menang. Wah, Jibril ingin mulang kanjeng Nabi ku Maliki Yaumiddin bil mat. Ya, partainya kan Asim mbek Kisai, napa Asim mbek sinten? Nah, di luar Asim mbek Kisai semuanya kan baca bil qasri. Nah, Jibril turun lagi ternyata bacanya Maliki Yaumiddin tanpa alif. Nah, di antara turun dua kali itu karena membenarkan dua model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut piye? Wa yajuzu ayyakuna takrarun nuzul atau tikrarun nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatan zilul ayah marrotan ala harfin anggape maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara oleh bahasa Jibril misalnya turun ning Magelang niku kudu muni bapake. Nak muni ning Kudus muni bapak. Kira-kira iki analogi coba. Coba abrak kae wae. Lah nerangno wong ngene-ngene gak digawe kias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting. Mergo sing iso nyelametno Islam iku analogi kias. Pangeran mawon sing pangeran niku ora wis dat paling pinter ku pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi, kias. Misale ngeten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah hubal, nyembah manusa, nyembah hal-hal sing yes ngono iku lah, plata wis. Iku hubal iku nak rusa ya diumbang. Misale tangane protol ya ditata, dilem, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet lah. Niku pangeran nggih contoh yang ngene. Ono daftar buruh. Pangeran ora muni gak pangeran, daftar buruh. Wis elek-elek, daftar buruh. Sing daftar pertama iku calon pembantu sing cakep.
awake utuh, cakap, fahaman. Sing pendaftar kedua iku wis kopok, picek, pincang. Ora iso omongan. Cara iku daftar dadi pembantumu, ora usah dadi pangeran, keduren. Iku sing mbok tampa ndi? Ya sing cakap, sing pinter, ora sing kopok, sing picek. Lah yo dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran dari pangeran. Dadi pangeran bagi analogi ku gampang. Nek disebut wadharaba masalar rajulain ahaduma abkam. Abkam iku ora iso ngomong. La yaqdiru ala syai'in. Ngopo wae ora iso. Wa huwa kallun ala mola kallun ngrepotno. Dikono wae ora paham. Lho iku misale kowe gelem novel dadi dokter dia ajudan ngono. Lah apa nek dadi dokter dia ajudan ora mbok tampa. Lho ngono kok mbok dadekno. Pangeran yaiku rupane lata huza iku nak protol yo ngel-ngelo wong. Nek selumutan yo ngel-ngelo wong jenenge wa huwa kallun. Kalun niku repot. Dong ten. Dadi ayat iku ayat spesial go nafekno liyane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kok menuso, kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu jenenge kok menuso suatu saat tetep mati, suatu saat loro. Ayo nili pangeran diinfus nih dokter Noval. Yo ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran itu kudu ora ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Mulane diwaca tenan, nek sing wani dadi pangeran ya sing urip ora bakal mati. Mosok pangeran ana berita duka. Akhire wong do nangis kena apa pangerane mati piye? Ayo gantine sapa yo ribet kan. Dong ya. Jadi tamsil itu penting. Mulane watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Jadi tamsil itu mempermudah contoh. Mulane wadharaba masalar rajulaini ahaduma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala kallun repotno. Aina ma yuwajjihu la yatibu. Terus gawe pengira hal yastawi huwa wa may ya'muru bil adl. Dong kan? Saya baleni ayate. Apa sih? Mikir pokoke nek gak golhu ya mikir pokoke. Ayo baleni ayo wadharaba masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula. Kali kallun ngrepotno napa? Macane aja kulun ngoten napa? Saya baleni apa? Maknane apa? Merepotkan. Romo jek tak warai apa sedurunge Isra? Murid nang ngene. Ya iki Muharram ya pokoke nata niat. Jadi setuju ya nata niat setuju ya. Ya dadi nyai ku ping pindho ya, ana nyai rondok bayaran iku dikafari nyai sing ngene iki. Ya kangali ya ana nyai sing mulangi iso-iso sing ora ono gaji ku tenanan. Tapi nak dudang manakipan yo ya tenanan tapi ya rada istighfar. Kan ana jatah ya, ana ya. Selain sanggup untuk iwak paling gede, biasanya sing maca kan. Wis ngono jek bodoni, kadang diwaca ngarepe tok. Biasanya nak kesuwen diwaca. Diwaca kabeh tang ngarep buri. Tenane. Yo manakipan sing umum iku lho, sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut. Ben iki waca. Yo ora sing ora sing lu jenut dania sing kon guru-guru dhisik-dhisik lu jenut dene to. Ana sing kawak-kawak iki lho sing. Lah anut ngono mau demi golek apa? Golek ringkes ya. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar demi apa? Lah ya demi apa? Demi cepet ya. Marah bener ya. Demi cepet ya, apa? Iku misalnya ana pertanyaan fikih ngono piye? Piye hukume wong tok amplop manakipan macane ra khatam? Kok wah piye hukum? Saiki ngene sing di omah nyalami templek iku mergo maca manakib nang mergo khatam manakib. Kudu dikonfirmasi. Muga-muga mergo maca ya ora mergo khatam. Nak maca kan ya wis maca. Gak kira-kira sing di omah nak nyangoni 50 menawa ikhlas. Nak sing nyangoni 1 juta.
Ono lho nak daerah Juwono kan murah kan daerahnya, nak sing daerah belah-belah kan. Paling larang kan belah ya. Mulo dikonco sugih mergo pakar manakipan. Nak cerita wah manakipan ning dhewe Gus gak ngangkat. Paling 50. Nah aku minimal 1 juta. Iku nak along Gus dibaleni neh 2 juta. Lah nak sing 50.000 diceritani di ringkas, iku menawa ikhlas ya. Nak sing 1 juta ikhlas. Piye? Oh, nak sing maca kitab. Wah, curang hukum. Hukum urwet. Tapi ku nyata lho, nak wong wali, wong keramat ku jenengan. Jadi iki cerita, kowe krungu Stambul sing Quran cilik. Sing urung dicetak ning Kliwon sing asli dhisik. Aja sing 20.000 sak-sakan iku. Kowe Hamdani sing ngene iku. Nah, aku beda ta ana. Ora, aku anak kiai yo beda. Nah, dene kan tuku sing apa? Grosiran yo. Piro dan sing Stambul sing grosiran? Piro? Sing asli, itu kan dhisik gaweane Kiai Sarbin. Walhasil itu Kiai ini rada unik, dadi diundang wong sugih tahlilan. Sang wong sugih iki nyembelih sapi. Saking hormate mbek Kiai ini. Nyembelih sapi. Lho Kiai gak sibuk kaya kula kan sibuk biasa mulang ngurusi wong ra jelas-jelas ini wis kesel ya. Teko iku mau tahlilan bismillahirrahmanirrahim pun iki kula ape gentenan teng wonten santri kula nikah pokoke sing digawe iku gremeng perkarane apa? Dulu padahal di sebelah sapi. Lah wali ya manusia, ustaz juga manusia. Krungu nak dikomplain ya. Dikomplain iku krungu. Ya wis. Cek ketokno wit klopo iki, klopo tenan yo. Digo timbangan ya. Suwape urip dicewancang ning sisi iki. Sing sitok dikosong. Lah iku biyo muni bis iku wis jumpat. Aku mau coba bismillah rong khatam luwih abot timbang sapi. Saking keramate iki. Jadi bismillah tak waca aku ora khatam, mbek Hamdani khatam ping 13. Asal mau syarat. Wah. Ya repot ngono. Itu kali Kanjeng Nabi lah, kowe ndonga istisqa nganti urip mati neh, urip mati neh. Iku langit tenang ae, apa? Langit apa? Tenang, gatekno ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi beda. Nabi mboten ndonga lho pas ana wong njaluk udan. Nabi ku khutbah. Khutbah yo ngendikan pas Jumatan jenenge khutbah. Wong desa ora gak mboten gadah etika lho, mboten gadah etika. Nabi khutbah ora dirungokno. Ngongkon takwa, ngongkon apik ora dirungokno. Gak penting, sementing saiki butuhe ku udan. Lah wong desa ya gak ada etika, ya Rasulullah halakatil amwal. Dunya iku wis rusak. Perkara ora ono udan. Mbok ora usah bakas khotbah mun sakniki ben udan piye. Lha Kanjeng Nabi ngangkat tangane saat itu juga langsung. Tapi Nabi nyuwun sewu rodok gelo. Tapi ya gelane Nabi coba tiru. Langsung nyuwun udan langsung. Langsung langit itu geger sing kersa Kanjeng Nabi kan. Wanitane ribet lah semua. Wis, lah Nabi dereng nyabut, donga udan niku urung dicabut Nabi terus kondur. Seminggu kan riwayat-riwayat. Wah akhirnya lapor ya Rasulullah saiki donya rusak ora perkara kehausan tapi katut buadir. Jadi malaikat pengen leren udan rawani perkara ini iki Nabi kok terus gak ngendikan leren. Nabi ku beda. Mulane kena dadi wali ku bahaya perkara niku iku lalinan malah bahaya meneh. Iku betapa Nabi ku diurusi pangeran tenan. Ngendikan niku malaikat wis ribet. Lha iku nglereni udan Nabi ora terus donga istisqa nganti nangis nggih mboten mo. Allahumma hawalena wala. Wis ngono tok langsung ler. Kowe ta ora ila hadrati ping 100 gak mati. Ila hadrati ora mati apa meneh. Mulane kiai politik kok kuwat. Kula kan kiai, dadi roh politike kiai. Ana kiai 5 piro. Jagongane wek kula diantarane kula. Ana wong awam. Ih. Mbok ngadono salat istisqa iki mun lami mboten udan. Sing kiai lugu. Ya saya Jumat istisqa. Sing kiai lugu, kaya Hamdani wis lugu. Sing ana sing ahli falak. Wonten sing ahli falak setunggal.
Ojo kok mesti ra mandi. Iki pancen wong wayahe udan iki. Dihitung cara falak iku jek soef apa? Soef iku musim apa? Ora lah, soef. Ketiga musim. Iki jek soef iki. Engko masuk Rabi iku wulan iki, masuk Sita iku. Ojo kok ketara ngobos. Engko ae. Isin lho ketara ngobos iku isin. Karena wis musim Sita, wis masuk. Istis kok saiki. Ya udan tenan jan suwayahe. Ya ana ki politik ngono iku ya ana. Lah anak Nabi itu ndak gitu semua. Mbok wae ketiga cek rapat malaikat mutusno iku ketiga, anak Nabi sing ngendikan wis langsung gak penting kabeh apa. Lah ya misale rapat malaikat, pastikan bulan ini soef. Tok. Tapi Nabi sing ngersakno ya tetep napa? Udan. Sampai ketika Nabi urung ngendikan berhenti, udan yo ora wani, ora ana perintah. Bocor akhirnya, dadi wong desa udah sarung desa. Nabi, kula wingi nyuwun udan kersane ya, anak rumangkang kula niku iso ngombe ben gak mati, saniki mati mergo kebanjiran. Lah iku dawuhe ulama, dugaannya para ulama. Ketika Nabi pas khutbah iku cara oleh dibahasakno. Tapi saulang cara oleh dibahasakno Nabi rada ora berkenan. Karena enggak etika kan pas tengah-tengah khutbah. Tapi ya itu dugaane ulama. Mulane Nabi ngembarno corong Jawa iku kuweleh lah sing minta ini mergo kan enggak etis dong pas Nabi khutbah kok bakas akhirat kok disela urusan dunia. Paham ya? Akhirnya terus. Nah, tapi nak kowe sing khutbah nang nyelangno tak barno kan gak ngefek. Lho meski nanti nangis wis santai lagi teh. Santai nganti seminggu yo. Santai nganti kok ana udan pancen wis musim. Napa? Gak ngefek. Jadi ono kiai politik ngono. Aku tak angen-angen. Aku dhisik kan Gus rong pati dadi kiai, bareng dadi kiai ternyata kiai yo pinter dadi. Mulane kena dikon istisqa yo delok kalender sik. Kiai kan gak alif lagi delok ae kalender. Ya soef apa panas ya sojo istisqa. Iya, jadi omongno yo niku badhe istisqa tapi niku Kiai Ali nembe tidak, Kiai Hamdan nembe tidak. Lah kapan ya? Kapan-kapan ae. Wadune ora mandi ngono. Ya dadi ngaji ya dadi kula baleni malih takarrurun nuzul iku mungkin berdasar apa muqtadi. Nggih sing masyhur teng kitab-kitab ageng nggih Fatihah. Piye-piye wis terkenal awal Islam wis ana salat. Ya awal Islam wis ana napa? Salat. Meskipun dengan tidak salat maktubah seperti tapi kaifiah ya sami mun enten takbir ana rukuk ana sujud. Paham ya? Dan kita tidak bisa bayangkan salat tanpa Fatihah. Ya contoh paling gampang ini. Tapi aja sok keminter lho kowe. Wis pokoke iki ngaji aku tapi rasa keminter. Ning Iqra ora ana wasjud waqtari. Lah saiki misale ana kata wasjud waqtari kok Nabi urung tok kaifiah sujud. Itu kan berarti perintah tanpa prosedur, tanpa protap. Kan gak mungkin pangeran kok mutus sesuatu kemudian caranya belum diberikan. Paham? Ning gone Iqra ora ana wasjud waqtari. Lu kira-kira artine wasjud ora salat lah gampangane apa? Mungkin gak ana perintah urung ana kaifiah. Mboten kan? Berarti kaifiah itu sudah ada. Mulanya banyak ulama yang menduga tetap awalu suratin nazarat fil haqiqah iku Fatihah. Mergo wis dadi kesatuan dari cara salat. Mulane ning gone Nabi ketika Mi'raj, umpama Fatihah urung turun nak ngeten ketika Nabi Mi'raj ketika misalnya salat urung turun nak ngeten. Muhammad salat itu napa Gusti? Terus maca napa mawon kan ngono. Tapi pertanyaan itu tidak ada karena hadil kaifiyah sudah makrufah, cara ini sudah diketahui. Iki cara pikirane ulama iki. Maksudnya kalau mau cerita, cara pikirane segamane ngeten lho. Cung-cung tamune keidahar, nek santri sing pinter kan otomatis minum. Wis ora usah dibagas, mergo makruf napa? Aja kok santri cung keimangan terus tamune seretan kabeh. Jare jenengan mangan tok. Nak ngomong sing jelas ora ana perintah apa? Minum. Lho kan akeh santri goblok nganti ngono. Cung pekno rokok tok. Asbake cung ya asbak tok. Bari korek cung. Mestine nak santrine nalar kene njuk rokok ku yo
Sak asbae, sak kopine, bila perlu sak jembung kopine. Ape ditakoki, nembe sumpek iki. Lho cara aku dadi santri Nek Hamdani kok njok rokok tak kei rokok, kopi sak jembung. Nembe batu damuk nopo iki kok. Mergo nek santri lugu nggone sitok-sitok ya. Rokok tok. Lho cung asbak tok. Ora elek cung. Cek kurang mergo kopi, paham? Duh ribet. Ya, terus jadi kemungkinan terakhir wala yaqutu antakunal Fatihah nasilat marotan. Walam nggih niki kula waca Muslim nggih ambek ngentos asar saya wonten seprapat. Mun rungokno mawon nek sing Muslim. Mun niku bentuk ilmu tafsir saking Sayyid Muhammad. Niki kula waca bentuk barokah hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki teng bab al iman alladzi yadkhulul jannah. Iman sing dadekno wong iku mlebu swarga. Coba waca al iman alladzi yudkhilul jannata, berarti rujuke yudkhilu sing iso mlebokno apa iman al jannata ing swarga. Terus kula balik matur malih niki kitabe Ki Fauzan Sasan saking Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi Mbah Ki Fauzan ape Mbah Pah Mbah Minan niku ngaose kalian napa? Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah iki kalian Mbah Pah berarti mun Mbah. Kan muslihan sih. Mbah mun Mbah. Buyut ora ya. Mbah ada sih mbah, dereng buyut. Nek kula buyut. Nek kalian kula buyut nggih itu. Mbah, nek kalian mbah pah mbah. Terus niki makna saking Mbah Hasyim. Tapi ora dimaknani kok Hamdani makna iku. Niki maknane bahasa Arab. Mungkin sing ngaji wong alim. Dadi ora jembrok. Wong Mbah Hasyim nyurati Mbah Fauzan nggih bahasa Arab. Kalau waca nggih. Kersane niki kan pondoke Mbah Fauzan riyen termasuk pengasuh teng mriki. Fauzan niku bin Maksum. Maksum niku buyut kula. Dadi kula pun generasi pun nem napa pun mun wakil lah niku. Kula wasi kersane entuk barokah Sahih napa Muslim. Kula terangno sekedhik tentang Sahih Muslim. Teng Sarang, Pondok Sarang niku pelajaran MGS zaman kula ngantos sak mangke. Iku sing didamel niku Sahih Muslim mboten Bukhari. Iku sakil Muslim nggih. Dadi mboten Bukhari tapi napa? Mergi zaman Mbah Zubair, zaman Mbah Mat, zaman masaya Sarang pikirane kelebihane Sahih Muslim niku wonten tartibul abwab. Nggih niku mansuh riyin baru nasih. Nggih, mansuh riyin baru nasih. Jadi misalnya ngaten niki. Kula niku nate ngapalno. Misalnya ngaten. Babul wudu mimma masadunnar. Rungono nggih, babul wudu mimma masadunnar. Jadi dulu kalau orang megang gedang goreng, megang sate atau megang apa? Pokoknya sing kena api iku wajib wudu. Mergo api iku simbol neraka, wudu iku simbol swarga. Jadi kaya wong-wong bar rokokan iku kudune salate rasa. Mergo nyekel apa? Nyekel neraka kok. Paham ya? Jadi riyen bar nyekel gedang goreng nek ape salat nggih wudu, bar nyekel sate nggih wudu. Iku sampean delok ngene soal babul wudu mimma masadun. Ono sing muslim biasa, sing muslim biasa. Sing gak sarah maksud. Ono Gus, sing muslim biasa golek di babul wudu mimma masadun. Ujek bab toharo, ya. Bar bab iku terus ya pokoke mulai sakniki nganti sak teruse kula ngaos kitab Sayyid Muhammad separuh, ngawas Muslim napa? Separuh. Semoga asar bar ngono, mboten bar diterusno baratan. Terus badhe niku diurutno. Babu naskhil wudu mimma masadhun. Nah. Kemudian hukum iku dinasah yaiku Nabi nate megang sesuatu yang kena api, ternyata beliau sholat tidak wudu. Lah itu kalau di Bukhari babnya itu tidak urut. Karena Imam Bukhari mendahulukan hadis yang kualitasnya A, misalnya rawinya itu A. Kemudian hadis yang rawinya itu B, baru hadis yang rawinya C. Kalau Imam Muslim nggak mau tahu, beliau pakai mansuh dulu, baru nasih. Nah akhirnya kan nyun sewu kanggo hukum ku repot nak ngaji Bukhari langsung. Lane ada tema saya mulai dhisik nak ngaji Bukhari ku bar khatam Muslim. Nah janto
as-sahhul kutub ba'dal Qur'an Bukhari dulu. Tapi nak tradisine ngaji ku Muslim dulu baru Bukhari. Ya, dong ya. Dong tenan to ora. Bocah. Mun ketemu Gus, saya kalau golek bab gampang. Dan ya pantes-pantese ngaji ning daerah wong alim ya melok ngalim pantes-pantes. Ya dados riyen wonten periode al-wudu mimma masaddunar apa? Al-wudu mimma masaddunar. Terus badhe niku dinasah ora usah wudu mimma masaddunar. Nah niku terus diulang-ulang. Nggih diulang-ulang di semua bab. Misalnya ngeten malih. Nggih cerita sing rodok ya rodok jorok tapi barang hak wis diomongno wae. Ana sahabat misalnya Hamdani diceluk Nabi. Lah pas bojone rodok ayu pas karep ra roh. Diceluk Nabi melayu. Aro'aita ya Rasulullah law anna rajulan ata imra'atahu wa lam yunzil. Dong mana rasa diterjemah ya. Ya Rasulullah piye hukume wong ngumpuli bojone tapi ra nganti inzal. Werdas samdane nang ngono. Ya. Pas iku Nabi ngendikan innamal ma minal ma. Pas iku Nabi ngendikan apa innamal ma. Ya cung nak ora inzal ya ora usah adus. Adus ku nak nganti inzal. Pas iku lho ya. Paham ya? Sehingga hukum pertama Islam sebelum dinasah niku ke jima nak ora nganti inzal. Ada Nabi. Tapi setelah itu Nabi ngendikan idzal taqa idza jalasa baina su'abi al-arba faqad wajabal ghuslu. Pokoke anggere iltaqal khitan al-khitan ya faqad wajabal ghuslu. Ya nek cara fikih iltiqa apa? Khitanen. Lah iku ning muslim urut. Dadi mansuh sik lagi nasih. Iki tak judono ning kitab Gus Akil iki 100 swidak iki tak contohno. Tak contohno sithik. Mboten niki mboten guyon niki. Niki nomor nak teng kitab niki 100 swidak. Nak ning kitab rong beda cetakan kan beda. Utawa ora di kitab. Lho tenan iki, engko foto dan ora percaya ngurang arah keluar tuku gitu. Kayak misalnya di duit 10 juta saiki. Iku pikiran pertama tuku kitab panjenengan bojo panjenengan awakmu dhewe. Teke. Nah aku tuku kitab sik. Terus masyhur, takokno bojoku, takokno santriku. Wis paling seneng tuku itu. Mergo iso maca, jadi seneng. Ora ra iso yo males yo. Kita tahu tuku buku fisika, roh buyung. Pemene buku matematika. Lah komik akeh sing tuku. Keseneng maca yo. Enak bae yo. Maca komik ra. Ya kita waca ya ning nomor 1 swidak juz 1. Babu naskhil ma minal ma wa wujubil ghusli bil tiqail khitanen. Babu naskhil wudu mimma masadunna. Iki redaksine ya, tak waca ya. Gak usah seksi to iki, nak perlu seksi malah Hamdani tak kon waca kok wacane ra karu-karuan. Nak wani ra wae dan. Apa cukup aku? Percaya wae ya, engko difoto wae difoto. 1 swidak. Juz 1 cetakan DKI, mun cetakan liyane ra apa. Babul wudu mimma masadunnar. Terus hadasana terus Nabi ngendikan Zaid bin Sabit riwayatnya sami itu Rasul yaqul al wudu mimma masadunnar. Jadi wong wajib wudu ketika tersentuh sesuatu sing berbau napa? Api. Berarti wong rokokan wajib wudu, bar mangan sate wudu. Sing wudu se apa sing jima ra inzal se? Dan wudu isen dene. Ya pertama riyen wonten periode al wudu mimma masadhun. Nah, sebagian riwayat tawaddu mimma masad annar. Terus badhe niku Imam Muslim nyusuli babun naskhil wudu mimma masadhunar. Terus anna Rasulullah akala katifasatin sumasalla walam ya tawaddu. Jadi Nabi nate dahar sate cara Jawa terus salat tanpa wudu. Nah niku nang Muslim niku babe urut. Dadi mansuh riyen kemudian nasih. Kadang sak halaman malah wong rawine mung sithik. Lah riyen inamal ma minal ma nggih ngaten. Iki hadise ra di lucu nih.
Anabi Sa'id Al-Khudri Anabi Khuratu ma'a Rasulullah yaumal isnan ila Quba hatta idza kunna fi Bani Salim wa qafa Rasulullah ala babi Idban. Sahabate jeneng Idban, Hamdani lah cara iki. Fasara khabi fa kharaja yajru izarah. Jadi Nabi nggih unik, Beb. Dadi nek teng Kuba, misalnya ngliwati Umay Hamdani, "Dan, ayo berangkat." Dadi Nabi kalian Nabi Said terus ngliwati Umay Hamdani misalnya, "Dan, ayo berangkat." Oh, iku majul-majul sarongan wis bar. Lho niki cerita iki jorok tapi iki ilmu. Lho tenan mboten guyon kula niki. Sampeyan tenanan mbek aku guyon cek bener aku guyon. Maksudnya ana kitabe. Lah kowe tenanan tapi mau emosi tok ora ngaji ya apa? Ya, jadi Nabi badhe teng Kuba dina Senin. Bareng tok Bani Salim waqafa Rasulullah ala babi Idban. Ana semaca Udban mriki kitabe Idban. Fasara khabihi, sarha itu nyoro kasarane bengok. Ban Idban. Fa kharaja yajurru izara. Cara Jawa. Medel-medel kan. Sing manggil Nabi kan grogi langsung mlayu ya. Sarong iku urung temerap. Raja jorok terus. Terus faqala Rasulullah ajalna rajul lu cung sepurane cung aku ganggu udah cara Jawa itu jare Nabi cung sepurane ganggu faqala Idban ya Rasulullah ara'ait ar-rajul ya jilu ala imraati walam yumni madza alai qala innamal ma minal ma. Jadi pas iku Nabi jawab nek ora inzal ya ora usah hadis zaman iku lho nggih. Sebagian redaksi riwayat an-Rasulullah maro ala rajulin minal ansor fa arsalaihi fa kharaja wa ra'su yaqtur. Dong ya. Ya jenenge sahabate iku Idban. Nabi pas badhe rawuh teng napa? Ya cara saiki apene menara terus ketemu apa? Omahe sahabat. Ayo jom jamaah. Gue langsung melayu. Melayu kemungkinane loro dan saking loyale mek Kanjeng Nabi sak utawa bojone wis ora nyerapati iku. Misale kowe diundang kiai wis bojomu ayu nganten anyar, melayu apa terusno. Delok kiai ini. Nak sing nyeluk Kang Ali. Berarti koyo Kang iku jawabmu. Nah aku. Ya juri lho ya. Masuk akal. Ya sak uni-uni mudan. Dadi babun innamal ma minal ma. Ya tahu ana ngono terus dinasah babu nashil ma minal ma wa wujubil husni bil tiqail khitan. Lah iku nang muslim. Niku kelebihane iku sak rai setengah halaman wis ketara Gus Akil nasah. Mulane Mbah Zubair terus Mbah Mat Sarang niku sedanten Mas saya gak ada adat niki sekaligus niki peringatan nggih. Kula suwun nak ngaos Bukhari nak iso bar khatam napa? Muslim. Maka Muslim niku urutane jelas do mansuh nembe napa? Nasih. Tapi nak kowe langsung ngaji Bukhari ora roh iku mansuh mbok go dalil go pidato pahpoh. Jebule mansuh ora sakake sing nyangoni, paham nggih? Jadi lamalane mas saya itu tak lem pinter tenan. Jadi kula niku tambah tua, tambah alim, tambah kagum mek mas saya Sarang. Mergo gawe urutan kuwi luar biasa. Niku nak urutan as-sahul kutub ba'da kitabil Bukhari, tapi ning taklime iku mesti Muslim. Jadi ora kok pepeh paling sahih Bukhari terus ngaji Bukhari sik mboten ngaosin apa Muslim piye. Niku sanad-sanad kita dan memang ternyata hikmah niki wau. Jadi riyen Nabi ngendikan, "Idban, sing melayu ya juru napa? Isar." Nabi, "Wah aku sepurane jeng nyusoni kowe, tapi kula dereng inzal Nabi." Lah sepundi niku abade teng masjid. Wis ora apa-apa lah ngono. Dan pasti kan memang mau ke Kuba. Terus gang beberapa hari selang hukum itu dinasah. Dong ya. Nah itu di antara min fadhaili muslim to maza sahih muslim iku nerangno nasah napa? Mansur. Lah wong kok nak ra duwe kitabe iku lho, nganggo ser-serane Hamdan. Ya dan ya bentuk kegiatan orang umum notok. Protokol apa? Mau ngomong kok diamuk mbek dokter awas nek ngomong. Ipet ya. Jelas gini dan itu di semua bab kelebihannya muslim itu di semua bab. Di bab wudu, bab salat sendiri di sini yo kenalan. Jadi misalnya kalau jajar Habib Muhammad sanging putih, kalau sanging mriki mawon itu lah. Ya salat ambek salat iku. Kan. Jadi ya piye jenenge sing makmum Nabi dari berbagai penjuru daerah.
baru dinasah wa qumul lillahi qanitin ra oleh anak salat itu ngomong. Jadi dia nak salat nomor. Dia tahu periode ngono iku ya tahu. Terus ana ayat wa qumul lillahi qanitin. Ya kabeh ku ana proses. Saiki wong ngawal Islam ora kuwi gelem proses. Ya ngono jenenge donya ya kabeh ku ya. Nang ngarak ora karuan elek. Iku yen ya ora langsung diharamno ya ana proses. Ya ana proses. Lan ayat wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaron. Urian dicek diitung nikmat. Jo ngeling lah nikmat takei kurma, takei anggur. Lumayan kena mbok go tattakhizuna minhu sakaron. Lumayan nggo nglalekno utang sithik-sithik. Sakaron ngombe terus bleleng sithik. Terus suwe-suwe dinasa inamal khamru wal. Dadi kabeh yo ana prosese. Ngaji muak suwe aku lek ngandel sik lho ora usah ora. Nah cara istilah Quran apa min ausatima tut'imuna ahli. Ini jelas ya. Intinya ngeten, ning hal-hal pakaian saja kamu tidak boleh memberi yang tidak layak. Niki hebat Imam Bukhari. Ning hal pakaian saja kamu enggak boleh memberi yang tidak layak. Jadi misalnya ono kiai melarat, pepeh melarat terus mbok tukono klambi sing rega 30.000 panas ra karuan. Wis ngono eks Singapura sing tau dienggo wong macem-macem. Kan yo sakake ra ngregani wong. Maksudnya pakaian saja yang kamu sematkan pada jasad, pada fisik itu saja harus pantas. Lho saiki wong mukmin sujud ning pangeran mbok semati pakaian kafir utekem lho ngono. Angel temen nerangno wae. Maksudnya jadi Imam Bukhari kepengin maklumatno pakaian saja yang urusan fisik iku wae sing pantes. Karena akan kamu sematkan pada orang ben pantes. Lho saiki mukmin maca Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ku tetep ing dalam hadis an Abi Sa'id utawi al hadis al marwi min Abi Sa'id utawa Nabi Sa'id al Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abdullah bin Maslama an Malik an Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar an Ibnu Abbas qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Uritu den tinggalno ingsun annara ing neraka. Faidan mongko nalikane uritu utawa aroni Allah annara aksaru ahliya utawi akeh-akeh penduduke annar iku an-nisa'u iku pira-pira wong wedok. Mergane yakfurna padha nglakoni kufur sapa an-nisa. Nggih Nabi jelas menyebut kata yakfurna. Kila den dawuhna apa ngene ayakfurna billah. Ana ta ngafiri sapa an-nisa billahi ing Allah. Kala dawuh sapa Nabi yakfurna. Ngafiri sapa nisa utawa ora matur nuwuni sapa an-nisa ora matur nuwuni al-asyira ing bojo utawa keluarga. Wa yakfurna lan ngafiri sapa wedok al-ihsana ing kaapiane wong liya utawa kaapiane bojo utawa wong liya. Dawe Nabi lau ahsanta unta umpama kaya ngapiki sira ila ikhdahunna maring salah sijine nisa ad-dahra ing setahun utawa lama sekali. Semaroat mongko nuli ngerti sapa nisa mingka sange sira sean ing perkara qalat mongko ngucap sapa nisa atau komentar sapa nisa ma raaitu mingka khairan qattu
Mar'aitu ora ningali ingsun mingka saing sira khairan ing kaapian qattu babar pisan. Terus niki masih konteks Imam Bukhari memastikan bahwa kata kafir itu udah harus ekstrim, maknanya keluar dari napa? Islam. Jadi ini yang perlu dipegang. Jadi Imam Bukhari tabwib di sini, ya, pengebaban di sini bukan dalam konteks kelakuane wong wedok. Niku ora usah didhawuhno Nabi sira kabeh. Paham nggih? Kabeh mun ngalami ya kabeh korban. Kadang-kadang ya kene sing dolim, kadang-kadang ono sing dolim gentenan lah. Nabi di sini tidak dalam konteks nerangno prilakune wong wedok. Sing dimaksud Imam Bukhari badhe cerita Nabi piyambak niku sering istilahkan kafir, tapi tidak tentang ngafiri Allah, tapi ngafiri kebaikan orang lain. Mergo maknane kafir itu nutupi. Mulane teng Quran bahasa Arabe zurra petani niku napa? Kufar. Liyaghidhu bihimul kufar. Terus kazar in akhraja syatahu niku ayat niku ditutup liyaghidhu bihimul kufar. Kula baleni malih. Dados Nabi piyambak sing gadah Islam niku mawon ngistilahno kafir tidak harus keluar dari napa? Islam. Niku perlu dicatat. Sehingga ketika ada pertanyaan ayakfurna billah, Nabi jawab yakfurnal asyir. Mok ora ngakoni jasane bojo, jasane wong liya. Umpama mbok apiki bertahun-tahun terus ngerti kowe kepengin wayah, iku wis mar'aitu mingkal khairan kok serapik blas. Ganteng yo ilang, jasamu yo ilang. Kaya hasil iku ilang kabeh, napa? Ilang kabeh. Dadi kowe gawekno omah ngekeki tabungan, nukokno mobil wis ilang kabeh. Hanya karena satu napa? Kesalahan. Niku niku jenenge yo kafir, napa? Niku jenenge tapi intinya itu nak Nabi dawuh kafir-kafir aja mbok artekno Nabi menvonis kita keluar dari napa? Islam. Saya kemarin tuh sinau 3 kitab Pak Najib. Semuanya karangannya orang Jawa. 1 karangannya Mbah Hasyim Asy'ari, 2 karangannya Mbah Ali Maksum, 3 karangannya Mbah Mun. Sesuai urutan umur nggih kula jadi nyebut Mbah Mun terakhir sesuai urutan generasi. Pertama karangannya Mbah Hasyim, karangannya Mbah Ali Maksum, karangannya Mbah Maimun. Andai kanda karena itu tentu saya nyebut Mbah Maimun dulu karena itu guru saya. Itu bagus sekali ketika komentar tentang takfiri. Nabi itu orang paling ingin kita di dalamnya. Saya ulang lagi, Nabi itu orang paling ingin kita di dalamnya. Lalu dengan dawe Nabi, orang itu kita keluarkan. Kalau nak bikin dawe ngoten, terus kalau bikin analogi ngoten, misalnya ono tiyang gak ada anak nawakal beling. Orang lain enak saja bikin saran, usir aja aku anak. Tapi kita sebagai orang tua, meskipun nakal koyo apa iku anakku, enak wae ngongkon-ngongkon apa? Ngusir. Iku anakku. Lah Nabi itu arham bi ummatihi minal walid li waladi. Nabi itu sangat sayang pada umatnya dibanding orang tua pada anaknya. Enak wae terus Nabi warai, Nabi aja aku umate jenengan, aja aku kafir no mawon. Nabi ora kaya kowe ngoten. So angel temen nerangno. So Nabi ku kelakuane ora kaya kowe. Nabi saking sayangi umate sing gendho lho dikek fasilitas. Sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Mboten li ahlil masajid, li ahlil kabair. Tapi aja terus darani berarti sing sering masjid ora entuk gendeng. Maksudnya ku nak sing beling wae entuk meneh sing saleh. Tapi itu kan betapa baiknya Nabi meneh nek sing saleh, sing beling wae entuk fasilitas. Ternyata nih ngaji, aja nih Bukhari kagak wong alim, sing goblok kowe oleh. Angel temen contone. Sakjane cara disiplin ilmu ngaji Bukhari kelas paling tinggi. Bar tamat Qudsiyah, tamat MGS, tamat apa wae ngaji suwi lagi oleh ngaji Bukhari. Niki alhamdulillah tobat sedina nggih angsal. Ora duwe kitabe nggih. Angsal timbang nang omah tukaran mbek bojo nggih. Angsal. Karena agama ini milik semua. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Mulane kula nak darani Nabi ora ana wong apik kaya Kanjeng Nabi. Wong ora melok dosa kok mikir syafaate. Nabi kok mboten nderek dosa, sing dosa sampean kabeh. Sampean mungkin ra dosa zina nyolong, kok nduk subuh ku ya dosa. Paham ya? Komen masjid iki bocor apa ora urun ku ya dosa. Komen tok ora urun iku ya dosa. Ngloroi kiai ku ya dosa. Pokoke nek dosa iku wis ruwet lah.
Lho niku difasilitasi oleh Nabi, syafaati li ahlil kabair minuman. Artinya apa? Kalau ahlul kabair saja dapat fasilitas syafaat itu dianggap mukmin apa kafir? Mukmin. Keinginannya Nabi itu orang dianggap mukmin. Enak saja orang lain bilang orang ini dianggap apa? Kafir. Wa man talladzi yaqulu bainahu wa baina ummati. Siapa yang bisa menghalangi Nabi dan umatnya? Jadi dawe Bali Maksum, dawe Basim, orang yang berpendapat demikian itu bikin khailulah, bikin penghalang antara Nabi dan umatnya. Lung kula niku atas saya saenake dhewe, kamane sik jahat. Aku ora sampeane tak anggap wong apik. Wis ora tau kula suudon mbek jenengan. Mergo ora usah suudoni ketok lah salah. Tapi mboten kepikiran, mboten kepikiran. Ra wong gawa kitab lu haru. Wong liya mungkin lagi seneng musik sing ora jelas atau seneng musik sing macam-macam. Nah, seneng musik sing apik ora apa-apa. Potongane ngene kuwi. Tapi go Bukhari. Maksudnya nak wong gedhe-gedhe karena musik kan wajar go Bukhari ra paham lah gedhe-gedhe ku top. Kados cerita tarekah. Dalilin la ilaha illallah gedhe-gedhe ini ceritane Habib Umar Al-Mutahhar. Ya ora ono dalile hadis endi. Diangger dikek kopi, Pak. Ceritane Habib Umar dikek kopi. Bareng ngombe saking enake, masyaallah enake gedhe-gedhe. Ya dalile iku angger kepenak ya gedhe-gedhe. Niku sing jawab jare Kiai Sirat Putih Payaman. Magelang. Rawine Habib Umar Al-Mutahhar. Kurang apa nih? Almarwiyu Mursyid Thariqah, rawine Habib ayo. Kowe ora Habib ra Kiai nentang kualat yo. Dadi tiyang nentang. Tahlilan kok gedhek. Golek ana takbir ra ketemu yo kakuati lho golek takbir ngoten. Entekno Basul Masail, entekno kopi. Operator sampean ngajakno anggaran terus go Basul Masail sesuai dik menara entek. Niku terus dikei kopi sing enak. Muga ora enak kok gebres malah repot kan. Kayak kopi paling enak, bareng ngombe insyaallah enak iki tek-tek. Bon sampun. Sampun sepundi dereng teng takbire. Mau sepundi pas dinten ngombe kopi masyaallah kita. Wes ngoten iki. Angger enak nggih. Tek-tek. Tok nggih. Semua kok ngono iku. Dadi urip ora usah ruwet-ruwet. Kadang yo ibadah itu jibillah, ada ekspresi. Nah, cara Imam Ghazali itu al-ilmu yurisul hal. Ilmu itu akan melahirkan sikap. Jadi sejauh mana kita ngerti Allah Ta'ala, kalau ngajinya itu madzahirul jalal, kamu ngaji tentang kedikjayaan Allah, maka yurisul haibah, akan melahirkan ketakutan. Tapi kalau kamu ngajinya madzahirul jamal, sifat Allah yang baik, Fir'aun saja dikasih kesempatan, Qarun saja dikasih kesempatan, itu kamu akan happy karena ngajinya madzahirul jamal, keindahan-keindahannya Allah Subhanahu wa taala. Itu al-ilmu yurisul hal. Artinya sama, gedhe-gedhe iku hal. Angger kopine enak ya gedhe-gedhe, nek ora enak ya semprotno sing ngekeki. Kula nu nak ngaji tentang pangeran madzahirul jamal, kula kan madhabe misale Sadili hikam. Hikam kan ra ono barang salah. Ki goblok ya barokah dadi tawadukmu. Penak kan? Ana wong pede dhe anak beling. Pede jenengan anak beling, kaya Nabi Nuh cobaku. Kok dhe anak Kanan. Betul kok gak iso didik anak pede ra karwan tak kok iya jenengan anak beling kok pede. Makomku wis kok Nabi Nuh wis dicoba anak. Ana sing kiai sing bojone bulet Pak Najib. Tenang ya. Kenapa jenengan kok tenang padahal bojone jenengan bulet? Makommu kok Nabi Lut wa mar'atal Lut. Impun ngilah mawon makome sinten mawon terserah jenengan. Nggak makome koron ya. Sama tak ceritane koron sing terkenal ya. Koron asli, koron tenan niku. Niku kan Nabi Musa niku saking mangkele mbek koron, nglawan mboten saged. Sematur ya Allah, beri saya hak saya memerintahkan bumi hanya sekian menit. Pertama terus bumi didhawuhi Allah, ya ardu ati'i Musa. Hari ini saat ini kamu harus taat sama Musa. Niku langsung Nabi Musa. Ini Nabi Musa sing terkenal kalimuwah. Nggih pancen pertarungane Musa kalian Koron niku padha-padha nyata, mboten bukias. Memang nyata-nyata Musa. Ikhtifihi, telan itu Koron. Bareng Koron ditelan mulai sikile sampai tok dengkule niku. Ya Musa aghisni, Musa aku tolong. Sampai ada udele sik muni ya Musa aghisni. Nabi Musa itu tenang man. Terusno bumi, wes terusno. Nganti tok gulu sik muni ya Musa. Terusno nganti ambles, nganti entek. Lho niku Allah sok komentar ngenten, ngendikan ngenten. Niku sampean delok teng tafsir Tabari. Lau iya ya istaghasa la aghastuhu. Niku sampean delok teng semua tafsir Tabari mesti kula waosno.
Musa, wong kok mentalane ngono. Korone padha dene bento, wong njaluk tulung kok makhluk. Njuk tulung aku ora tak tulungi. Lau iya ya istaghosah la aghastu. Kayak apa piye pangeran? Koron sing terkenal, koron tenan maksudnya koron. Saking apike pangeran. Makanya toreko-toreko itu diantara yang diceritakan adalah aku kawula paling tak sayang. Arhamu ma akunu bi abdi idza adbaro anni. Aku kawulaku paling tak sayang nalikane mengko sangka aku. Wong aku sing ngekeki rezeki, ngekeki dhuwit kok mengko sangka aku, cek nemen. Tapi tak sayang. Makanya tetap dikasih perangkat-perangkat untuk tobat. Sarana-sarana tobat dikasih. Terus kalau orang taat redaksinya Allah, wa ajalluma, dan hambaku yang paling aku sungkan. Paling aku segan niku nalikane taat ning aku. Niku Allah ngredaksekno aku sungkan. Sampai nanti malaikat diinstruksekno, iku nak bengi wiridan, nak bengi eling aku. Awas nak mbok siksa. Jadi malaikat tuh saking apik. Maksudku lho dari hadis-hadis iku cek enake wong liya dikafir-kafirno. Pangeran sing pangeran mawon memberi fasilitas seperti itu. Rasulullah memberi fasilitas syafaati li ahlil kabair min ummati. Kemudian kita hanya soleh sesaat saja. Menghukumi orang lain apa? Kafir. Maksud kula ben sampean ngerti diroyahnya. Diroyah itu kajian kenapa sih Nabi itu gak suka mengkafir-kafirkan. Karena kepinginnya Nabi itu kabeh selamat. Nggih kabeh napa? Ya wau koron mawon didhawuhi pangeran lau iya ya istaghotha la aghastu. Umpama ndekne njaluk tulung aku. Ya kira tak tulungi. Saleh koron wae ora tau ngaji tauhid yo. Najak tolong makhluk ora oleh ora. Lha iku klirune ndekne. Ora tau pasanan teng mriki tak ulang. Ya tulung iku iya kana butuh iya kanas. Keliru ndekne njaluk tulung kok ning makhluk. Ya terus ini clear ya. Tetap wonten kufur. Jadi artinya gini, kalau ada orang yang bilang, mana buktinya kalau Rasulullah mengatakan kafir itu tidak maknanya keluar dari Islam. Lihat di Bukhari ada kufrun sing duna kufrin. Itu orisinal redaksi itu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Nabi ditanya ayak furna billah, Nabi jawab yakfurnal asyir. Jadi gampangannya ora segampang itu nuduh orang lain kafir, mengkafiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup kata kafir kanggo wong mukmin diterapkan wong sing ora ngakui jasanya orang lah. Ini kus dianggap kafir. Nggih clear ya kersane mboten kulino. Terus diteruskan malih kalian Imam Bukhari babun al-ma'asi min amril jahiliyah. Babun hadza babun al-ma'asi utai pira-pira kemaksiatan min amril jahiliyah iku sangka perilaku jahiliyah. Tapi wala yukafaru lan ora iso den kafirno sapa sahibu wong sing nglakoni al-ma'asi. Birtikabia sebab nglakoni al-ma'asi illa bisyirki kecuali wong dadi kafir mergo nglakoni syirik billah. Liqaulin Nabi karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh Nabi ketika ada orang salah, redaksi Nabi ku innaka umruun fika jahiliyatun. Innaka sak temene sira iku umruun awa-awaan fika kang iku tetep ing dalem sira jahiliyatun te mental jahiliyah. Jadi nek ora cocok wong kok prilakune ora bener, kowe iku wong Islam tapi kelakuanmu koyo wong kafir. Kowe iku wong Islam tapi utek Yahudi, aja terus menjadi Yahudi. Singkat cerita itu kan ada sahabat tukaran. Ketika tukaran itu sahabat ini memaki-maki ibunya lawannya itu. Terus Nabi ngendikan a'ayyar tahu bi ummi. Kenapa kamu menghujat ibunya? Sing tukaran caiku. Innaka umruun fika jahiliyah. Kelakuan ngono iku ada unsur jahiliyah. Intinya hanya unsur, tidak menjadi jahiliyah. Ya, misalnya kita kecelok wong alim, wong soleh, tapi ustaz juga manu. Ya, ngopi milih bakule sing alim iki umruun fika jahiliyah. Aja terus mbok arani ora alim blas lho, maca muen sik mlaku jirang alim kenya wong. Tapi ana jahiliyah no. Tapi aja terus gak ngalim blas, gak soleh blas. Kata blas iku kondi. Wong kono maca muen ya cek mlaku, nak salat ya cek madhep ngulon kan cek bener kabeh. Cuma nak bab ngene iku cek jahiliyah. Lha iku mestine redaksine innaka umruun fika jahiliyah. Aja kok terus innaka jahiliyun. Kowe iku jahiliyah ora ngono. Innaka umruun fika jahiliyah. Ya jelas ya, terus kowe nak ra cocok kancamu atau keluargamu utawa keluargamu sing ra cocok kowe, kok angel temen. Kok enak seakan-akan kita yang menentukan cocok ora cocok. Kayak santri-santri kangkang
milih bojo sing ayu. Maksud cawe wedok ya ora milih kowe iku aneh-aneh. Enak wae ngukumi kene kafir, kene dhewe cara mangkel ngukumi ndekne balik kafir malah panjang kan. Enak wae ndekne dadi hakim kene mahkum aleh. Lah nek kene walian kene dadi hakim kono mahkum aleh. Tak arani kurang ngaji ora repot kan. Maksud kula wong yo aja kulino dadi hakim tok. Kita kadang-kadang ya mahkum apa? Aleh. Kaya kowe nek ning madrasah iku hakim, ning masjid hakim, jajal mulai nek arah mahkum aleh. Lanangan opo ngene iki? Lanangan tok kan mahkum aleh kan. Padahal nek masjid mufti. Sopo dikandani bareng mulai tuntas. Lah maksudnya wong kadang hakim, kadang mahkum. Mulang ning masjid rong jam anake ngenteni njuk dhuwit jajan. Bapak opo yo? Yo kudu nampa. Wong kene mau ngaji ning masjid ya khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wong khairukum li ahli kok lali sangune anake. Lho kula nu seneng. Salah niku kula seneng. Maksudnya seneng niku ben ketok nak robana dolamna. Misale wae kula ngaji nerangno khairukum khairukum li ahli, terbaik dari kalian sing apiki keluargamu. Jebule lali nyangoni anake. Bareng mulai. Bapak opo kelaparan Pak aku ngaping kancaku jajan. Lho kowe kudu nampa. Lho kula mboten sombong, takoki bojo kula, takoki anak-anak kula. Kula gadah toples khusus jajane anak-anak kula. Karena kepengin untuk status khairukum khairukum li ahli. Dadi aku ora ngrepe lunga tapi ngaji ku mesti toples anak kula tak isi. Wediku kok fatwa khairukum li ahli jebule anakku komplain. Ora iso tuku pentol. Gara-gara pentol ae status alim alamah ilang. Bojo ya padha, kudu dhuwit blonjo kudu aman. Nek gak ngono, opo gayane mulang kacau kabeh. Mboten iki cerita. Wah, wong aja hakim tok, tapi ya kudu siap dadi mahkum. Lho kaya apa Rasulullah itu ahabbul khalqi ila Allah. Ketika dengan Abdul bin Maktum nyun sewu Nabi nggih mahkum aleh. Ora ngene iku carane nyanggup tamu. Abasa wa tawalla anja'ahul. Kaya apa Rasulullah? Sampeyan